Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan para sesepuh perangkat desa lan warga desa sedaya. Kula minangka pranata cara ngaturaken panuwun awit panjenengan sedaya sampun kersa rawuh ing acara desa ing dinten menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, acara menika badhe kita wiwiti kanthi tuntutan kados mekaten. Nomor setunggal, pembukaan kanthi doa. Supados acara kita pinaringan lancar lan manfaat. Monggo kita ndedonga bebarengan. Dipun pimpin dening Bapak Mudin. Nomor kalih, sambutan kula desa. Sasampunipun doa, badhe keparing sambutan saking Bapak Kepala Desa kang ngaturaken pangajap lan makna acara bersih desa menika. Nomor 3, selamatan lan kenduri bersama. Ing dahar menika para warga padha ndedonga lan nampari berkat minangka pralambang rasa syukur lan kebersamaan. Nomor sekawan, kirap utawa arak-arakan lan kebersamaan. Hasil bumi dipundamel gulungan kang nggambarake kesuburan lan rejeki saka Gusti Allah. Nomor gangsal, pagelaran seni lan hiburan rakyat. Kados wayangan, jaranan utawa karawitan minangka rasa bungah warga sawise syukuran rampung. Para rawuh ingkang kinurmatan, sampun ngantos mriki pungkasaning acara bersih desa menika. Mugi Allah tansah paringi berkah, rahayu, lan kamulyan dhateng warga desa kita. Matur nuwun sanget dumateng panitia lan sedaya warga sing wis nyengkuyung acara menika. Sakmenika kula minangka pranata cara nuwun pangapunten menawi wonten tutur tembung ingkang kirang manahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.